bang sampai bergandara pulau-pulau sambung menyambung menjadi satu itulah Indonesia tanah air aku berjanji padamu menjunjung tanah airku Indonesia. Mas Gareng monggo. Garuda Pancasila aku lah mendukungmu patriot proklamasi setia berkorban untukmu Pancasila dasar negara rakyat adil makmur sentosa pribadi bangsaku ayo maju maju ayo maju maju ayo maju maju. Halo, halo Bandung, ibu kota periangan. Halo, halo Bandung, kota kenang-kenangnya. Sudah lama kita tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api, mari pun rebut kembali. Merdeka, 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 merdeka. Tanpa kamardikan mokal awake dhewe bisa tasakuran bebarengan kelawan para warga sing kepareng lenggah ana BNPB. Nggih. Wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Bayu. Nggih, monggo kula kanthi ngunjukaken syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Nyipta Jagat dene sampun paring pinten-pinten kanikmatan, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman sehingga kula kalian panjenengan saged tetunggilan mapan wonten halaman kantor BNPB Jalan Kebon Sirih nomor 31 Jakarta Pusat. Alhamdulillah. Nggih. Makanti sehat jasmani maupun rohani. Amin. Ingkang genano keberkahan tanpa berkah saking ilahi boten bakal kok saged kempal ngeten iki. Leres Mas Gareng. Iki sing diarani kumpul ora mung sekedar kumpul ning semakin memperkuat silaturahmi. Dasaripun menika mengeti sewindu Badan Nasional Pengelola Perbatasan ingkang sampun manunggal kalian Direktorat Jenderal Bina Pembangunan Daerah. Niki umuripun BNPB sampun 8 tahun. Nggih. Nandakaken segala sesuatu yang dijalankan oleh BNPB itu 8. Apakah arti dari 8? Dengan landasan Pancasila. Leres. Jadi segalanya harus dengan landasan Pancasila. Terus ingkang dipun gerakaken, ingkang dipun kerjaaken semuanya untuk negara kesatuan Republik Indonesia. Inggih Mas Gareng. Nggih wong niki nggih alhamdulillah saged sowan mriki. Saged sowan panjenenganipun Bapak Cahyo Kumolo selaku Kepala BNPB sekaligus Menteri Dalam Negeri Mas Gareng. Bapak kula Mas. Ngaten nggih. Nggih pokoke angger sing kerep nimbali kula anggap bapak kula pokoke. Ngono. Nggih. Kalau paribasane niku sesasi ping pindho ditimbali beliau. Leres nggih. Rezeki. Nggih menika mboten namung menggalih bab perbatasan ning uga seni dipun penggalih. Nggih ta? Nggih, leres. Ora mung melestarikan ning uga mengembangkan. Nggih, wong jenenge niki pengembangan niku mboten saged disangga kali senimane dhewe niki. Nggih. Para punggawa-punggawa menapa negara nggih kedah nderek nyangga. Leres, leres. Teng BNPB niki ambak teng Jakarta pun kerep ning teng BNPB wong umur wis 8 tahun lho, wayangan kok lagi sepisan iki opo. Kabeh iki ra. Pun tahu lho. Ketingale kok sampun. Kok sampun? Nggih, namung kula sowan nggih nembe sepisan. Padha. Nggih ta? Nggih. Padha lho. Nderek tepang Gladiwano. Ngoten lho Mas. BNPB napa to Mas? Badan Nasional Pengelola Perbatasan. Aku mek kleru Badan
Nasional Penanggulang Bencana. Boten. Lah niki yen boten ngeten lah kaya kula barang niku boten ngerti sejatine enten badan kaya BNPB ngeten iki. Nggih, sing menggalih bab perkara perbatasan negarane dhewe kalih liyan negara. Niki yen BNPB miturut penemu kula wong kula nggih pun bar diparingi masukan kalih Pak Kumedi. Nggih, pripun? B niku bekerja untuk memperjelas, mempertegas batas negara kesatuan Republik Indonesia. Niku B. Terus N. N nama pimpinannya Bapak Cahyo Kumolo, sekretarisnya Bapak Sigit sinten niku? Bapak Widodo Sigit Pujiyanto. Nggih. Terus P pertama posisinya sebagai koordinator instansi atau departemen terkait. Nggih. Terus P sing kedua. Nah, pos lintas batas negara telah banyak didirikan. Nggih. Megah mencerminkan Indonesia itu negara yang besar. Leres. Nggih. Tegese ora dientengke karo negara liya. Nggih, yen riyen pancen ketoke niku nggih mung cukup pager kawat duri ngoten sakniki. Nggih. Malah sebagai tempat destinasi wisata, Mas. Yen ora ngono ya mung pathok, nggih ta? Nggih. Wis saniki sampun wonten bangunan-bangunan megah yang menapa menika menjunjung derajat martabat bangsa kita. Niki sesuk enten rencana panjenengan ken wayangan teng kapal batas Indonesia kalih Papua Nugini. Oh iya. Nggih, rencanane panjenengan ya arep dipatung ning kono kok. Dienggo patung perbatasan. Karena kan juga banyak warga Jawa yang Oh nggih, nggih saestu. Mila piyai Jawa niku napa meneh piyai Indonesia, nggih to. Niku luas tur luwes. Nggih. Manggon ana ngendi wae bisa mancing ajur-ajir. Nggih. Terkenal negarane dhewe niku bab nggen ramah. Alara. Nggih ta, paribasane ana piyai asing sing mlaku ora kenal, mesti disapa ora kita mung halo, ngoten niku. Nggih. Niku piyai manca wis seneng atine Mas Garing, wis rumangsa nyaman. Ning saya berbangga hati dengan bangsa Indonesia. Harus apalagi bahasa Indonesia ini mboten nami sombong ning pengalaman sing pun kula nembe mawon kula lampahi. Pripun Mas Garing? Ternyata di tanah suci itu bahasa internasional pertama yang diakui adalah bahasa Indonesia. Weh, bahasa nasional yang pertama kali diakui bahasa Indonesia. Kalau bahasa nasionalnya orang Arab Saudi adalah Arab. Arab. Tapi bahasa internasional yang diakui di sana justru bahasa Indonesia. Wah, hebat. Mata uang kedua di sana satu real, keduanya rupiah. Nggih. Niku alhamdulillah dadi kula minangka warga negara Indonesia berbangga hati. Nggih. Pengumuman mon tulisan Arab misore nggih bahasa Indonesia. Mboten bahasa Inggris, mboten bahasa Indonesia. Tegese niku wis nuduhke yen piyai Indonesia niku akeh sing nindakake ibadah haji. Tegese awake dhewe niku negara sing beriman. Nggih. Nggih ta? Nggih, negara yang berlandaskan Pancasila. Niku sing baku. Kaya ngeten iki wae jane lagune nggih apik. Lho mesti no. Ning kurang pas. Kurang pase mapan nggen pundi? Bola-balik kula pun matur yen instrumene niku gamelan nggih basane Jawa. Dadi lagu ngeten iki wau dijawake. Nggih wong contone lirikane gamelan niku sing gampang mon kaya halu-halu Bandung wau. Pripun? Niku nggih dijawake. Contone Mas. Apa wartane Bandung embok kutha Jawa kula. Mbok kutha iki apa? Ibu kota. Basane Jawa mbok kutha. Heeh, lanjut. Apa watone Bandung embok kutha tandha mata. Apa kok tandha mata? Kenang-kenangan iki tandha mata, Mas. Oh, tanda mata. Nggih, heeh, terus suwe aku ora ketemu sliramu. Iki wis dadi ngasumanan geni. Piye to? Sekarang sudah menjadi lautan api ngono lho. Lautan iki ngasumangan api iki geni. Kowe iki tau kerja pabrik ora?
Oh, laut ki leren mangan. Nggih. Mangan. Geni. Oh iya iya iya. Nggih. Terus ya. Yo anak pring rebut meneh. Mari bung anak pring. Lah yo jenenge yo judekne no kuwi. Lah jare wong iki kudu sing kreatif. Tegese ngeten, kreatif niku empan nganggo papan. Ini menunjukkan bahwa gamelan niku iso ora mung dienggo ngiringi gending-gending. Nggih to? Ning lagu nasional ya iso diringi nganggo gamelan niku hebate gamelan ngono lho karepe Mas Gareng. Pertanyaane yen bung ki basane Jawa apa? Lah yo anak pring. Iya. Bener nggih. Wong bener ora ditambahi kok diseneni. Ora. Nggih. Nek kula nggih seneng Mas Gareng, panjenengan sampun kundur ngibadah haji kanthi wilujeng niskala. Muga kula karo kanca pengrawit Ibu Waranggono kesawapan Mas Gareng. Nah, niki sing dadi problem ya niki. Kok ngono? Katheh wong kan ndongake Mas kula didongake ndang nyusul panjenengan ten mriku, kula didongake mengke ndang ditimbali ten mriku. Pertanyaane lha kowe iki daftar apa ora? Tak dongake nganti entek dongane ora daftar ya ora budal-budal. Oh, ngoten ya bener. Aku terus tak dodok kene yo segala sesuatu itu bisa terjadi kalau Allah menghendaki. Nggih. Pun ada mujizat belalah untuk rezeki budal haji plus insyaallah. Amin. Mas Gareng. Nggih. Mujizat mugi mboten namung tinampi panjenengan. Sinten? Namung mujizat muga katampi dhateng para sederek kula ingkang mapan wonten Sulawesi Tengah. Mugi. Khususipun Kadipaten Donggala. Pukul 17:02 Jumat 28 September menika wonten tsunami nggih ingkang nempuh dhateng sederek kita ingkang mapan wonten Palu, Donggala, Sulawesi Tengah. Mila monggo raketang mung sak menit paribasane monggo kula dherekaken nyenyuwun ngersaning Gusti mugi para sederek ingkang mapan wonten Sulawesi Tengah pinaringana wilujeng niskala sumrambahipun negari kita ingkang kita tresnani bisa luar saka saking penandang adoh saka godha sengkala cinaketna ing bagya mulya Allahumma amin. Monggo dalem dherekaken Astungkara sawetawis Astungkara kawiwitan. Matur sembah nuwun niku Mas Gareng. Nggih. Awake dhewe ora mung mligi seneng-seneng. Nggih. Nah, amung kula mumpung niki kepanggih panjenenganipun Bapak Cahyo Kumolo. Iya. Nggih. Niki mbok menawi kula pribadi ngaturaken matur sembah nuwun dumateng pemerintah yang sekarang karena pelayanan haji kemarin betul-betul luar biasa. Nggih, hebat. Harus ada peningkatan nggih Mas Gareng. Saya bukan yang nguyai, bukannya ora kok merodo nggih. Saestu ternyata komentar ini juga komentar dari para orang-orang yang telah melaksanakan haji lebih dulu. Nggih. Hingga haji kemarin juga komentar makan wae saiki wis ping pindho sing sarapane roti. Roti wae ora roti ecek-ecek, roti pentung. Iya nggih. Dipangan karo kopi nu kemantul ning kene wah. Iya. Tegese wis ora ana bab sing kekurangan ngoten nggih Mas. Nggih ning pangestunipun kula nggih tetep watuk, Pak. Kok watuk priye to? Kowe kono ki ora watuk ora sukses. Ngaten nggih. Dadi ciri khas sukses iki kudu watuk. Kowe wong jemaah haji kan ora watuk berarti anake unta. Oh iya. Nggih. Nggih. Watuk ni ya alhamdulillah iso mlaku apik, Mas. Nggih, dasaripun menika rak tasih wonten wulan Muharram to, Mas. Nggih. Tasih klebet wonten sasi Sura. Sura niku mesuraga kados dalu menika ora mung mligi seneng-seneng ning lek-lekan. Mula jenenge Sura supaya urip rada ayem ayo digedhekke tirakate. Nggih, leres. Sing diarani tasakuran wong salangsul jenenge tasakuran ku tandane tiyang ingkang kandel imanipun. Nggih, orang yang suka bersyukur baik diberi rezeki maupun diberi musibah itu tandanya orang yang tebal imannya karena Allah memberi cobaan tidak akan melebihi kapasitas orang yang diberi
cobaan. Leres. Menika ta. Lajeng sa. Satu sahnya diketahui oleh orang banyak seperti BNPB malam hari ini syukuran diketahui oleh masyarakat banyak. Nggih. Mboten delian tegese terbuka. Leres. Terus kurang abdol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan seperti malam hari ini. Amin. Yang terakhir anugerah dari Allah yang selalu dinanti-nanti. Jadi tetap anugerah itu dari Allah supaya nanti berjalannya pekerjaan berjalan baik dan benar. Leres nggih. Alhamdulillah. Matur nuwun. Gandeng niki ujube tasakuran, monggo Mas ngaturke lelagon yang bernapaskan agama Islam langkung rumiyin. Nggih. Kula panjenengan oleh-oleh bawa, ayo mang bawa yang bernapaskan agama Islam, mangke dipun dawakan pepeling. Nggih. Coba wis sawetara ning Arab iki iso basa Jawa apa ora? 45 dina ora program lah ya. Nggih. Nggih. Iki konco panjenenganipun Ibu Dirjen Bina Pembangunan Ibu Diah. Oh nggih Mas. Tuwin Bapak Komedi, Bapak Widodo Sigit Pujiyanto. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo dipun aturaken. Nggih. Wasitoti saking Prawinases. Wah, sih pleng larase. Nggih. Aku kok. Iya ya ora terus umuk. Anggere lunasi cetha. Nggih. Ngeling ngono wong urip ing donya bebasan mung mampir ngombe niku nandhake yen ten donya niku mung cekak wektune nggih ta. Jane ora mampir ngombe tok ya sok mangan sego pecel bareng. Ora kuwi karepe niku cepet sedila wong ngombe niku ora mung sedila ta. Nggih. Singkat padat mulo kudu digedeni. Nggih. Leres. Lanjut. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi. Iku cagak agama pakartikan nano ngetoken tumindak mungkar yakti urip mangyo tentrem lahir batin berjundunya monggo dipun aturaken pepiling dibukani kaya adate dawah langgam rumiyin nyuwun tulung sulis dateng Mbak Suci. Nggih, monggo.
tempur. Dipunaturaken Mas Gareng. Anggenipun tasyakuran para pepundhen kula ngepareng lenggah wonten BNPB jebul sampun kawiwitan nalika tanggal 12 September kok Mas. Acarane menika rakor Bako Humas kawasan perbatasan. Oh nggih. Lajeng tanggal 18 peninjauan galeri produk lokal Bank Indonesia. Nggih. Wonten pengobatan massal wonten Puskesmas Silawan. Penyerahan kunci hasil bedah rumah. Tuwin peletakan batu pertama pembangunan patung Soekarno di 7 PLBN secara simbolis dilaksanakan di PLBN Motain Kap Belu. Nggih, nggih ta. Lajeng 19 September upacara bendera hari ulang tahun ke-8 BNPB di lapangan umum Atambua. Lajeng 28 dalu menika Donoroso Mas Gareng. Nggih. Klimakipun. Nggih, nggih, nggih. Klimakipun nggih. Leres. Kaya niki pagelaran wayang kulit ngeten niki yen diwawas utawa ditelaah utawa diteliti merupakan nawa gambarane wong urip teng Indonesia. Kok ngoten? Nggih niki cerita-cerita ngothak-athik gathuk. Pripun Mas, ceritane pripun? Niki alat-alat wayang niki yang dijlentrehke kaya gawangan wayang niki. Nggih. Nini nindakake bahwa hidup di Indonesia itu ada garis-garis hukumnya. Leres. Ingkang boten saged dipun terjang. Ana aturan maine. Aturan maine dados sedaya warga negara harus patuh dan taat kepada hukum. Nggih, leres. Makane hidup di Indonesia harus selalu bersih baik pikiran maupun hati, mula digambarke kelir. Nggih. Kelire putih, resik, resik samubarane ati maupun pikiran. Yen wis ati karo pikiran kuwi resik, urip ya bakal padhang, buka dalane mula ngangge lampu blincong. Blincong niku madangi. Madangi. Nggih. Aja lali kowe urip ning alam donya kuwi kudu tetep duwe panembah utawa duwe Tuhan. Nggih. Sesuai dengan apa yang kamu anut. Mula digambarke ngangge niki gunungan. Gunungan niku patrape kaya wong nyembah. Iki patrap manembah mula kudu duwe panembah. Leres. Nah, ning ya kuwi hidup bersosial masyarakat kuwi kudu akur karo tangga teparone, mula enten simpingan kiwa lan tengen. Niku nggambarke tangga teparo. Teparo. Nggih. Nah, terus niki enten gambarane wong urip omah-omah kuwi kudu nganggo prinsip debok. Napa kok prinsip debok? Debok niku dek niku wong lanang, bok niku wong wedok, agar wong lanang wis dek, wong wedok ndang bok. Sik. Kowe karepe piye dek iki sing apa, bok iki sing kepiye? Yen kepengin omah-omah sakinah mawaddah warahmah, wong lanang angger dek lagi nesu kakuatine, wong wedok ndang bisa ngluluke nganti mabok. Angger wong lanang dek wong wedok. Nggih. Bededek.
malah padha atos-atosan. Padha atos-atosan kabeh dilakoni kanthi apik sadurunge kowe mlebu luwangan tegese mati. Nggih. Kira-kira ngoten. Ya aja dimentahke neh kok terus kira-kira. Kene saniki niku demokrasi punya pendapat, kalau yang lain tidak menerima ya ndak apa-apa. Nggih, ora nampa ning ora nganti perdondi aja nganti dadi padudon. Niku sing leres ngoten. Nggih ta? Wong jenenge wong urip saniki demokrasi terbuka transparan. Nggih, Mas. Harus selalu tujuannya satu demi nusa dan bangsa. Mila nggih bali kala dawuh panjenengan kala wau, nadyan bebas ning ana garis aturane. Nggih ta ana bingkene. Nggih. Nggih, niki panjenengan tak goleke kanca. Ah, nggih ta. Ya saka Kebumen. Ya, iki bosan saka lho. Urung neng to Mbak Eka. Oh, lah iki. Mau jare sing kungkum. Kungkum lan kolang kono. Apa ya? Oh, nggih. Proses ini wis dipelajari lagi proses. Nggih. Wah, niki wae kula ya meh kedandapan kok, Mas. Kenapa? Adate niku rak. Kula rene iki sing paling praktis, aman, kuwi numpak bajuri. Bajai. Bajai. Aku mau numpak bajai iki wah rodone munggah siji dadi loro. Iya. Nggih. Nggih. Ane sik mlaku rene. Nggih, mula niki karo ngenteni, nggih niki ngaturke lelagon sawetawis. Nggih. Apa sing didhawuhi sik? Kula nyuwun tulung dhateng Mbak Rizky, ya Mbak Rizky Ainanda. Mriki jumeneng kene nyedaki Mas Gareng kene. Monggo, yuk Mataram. Kok Monas piye to? Celirik dilirik dure aja. Nggih, selera orang Mas Gareng ngono kuwi. Ya jane selera karang aku wis haji yo nglepas. Ya. Ya kabeh iki yo nganggo empat-papat. Oh nggih no, kudu. Ngene kene iki yo kudu tertib. Jane ngendikane para pili sepuh, yen wis haji iki godhone sing paling abot go siji. Apa? Wedoan. Nek ora yen iki wong iki kaya nggih, godho karo ora gumantung awake dhewe kok. Lah aku dapat godho. Sapa? Aku dapat. Ya. Mulai yo dipageri dhewe. Niki wonten sing ngersake anu Mas, Sri Huning Mustika Tuban. Nggih. Iki tak takonane ditepungke sik. Jenengmu sapa? Kula. Ayo apa budemu kok ya? Kula Rizky, Pak De. Rizky, wong tuwa ki gawe jeneng dibacai dipikir apa ya mung Rizky tok sing dawa piye? Nama lengkap. Oh, nama lengkap. Nggih. Rizky Ainanda Utami. Mbak Rizky Ainanda Utami. Omahmu ngendi, Dok? Asli? Asli. Saking Grobogan, Purwodadi. Oh, Purwodadi. Nggih. Domisili saiki ning ndi? Solo. Solo. Wis duwe bojo apa urung? Calon. Hah? Calon. Tegese wis digandengan. Nggih. Penyemangat, dinggo penyemangat. Ya wis kono. Loh. Kok ya wis kono piye to? Pangestoni to, Pak De? Aku kan ono sing wis dibojo ngene iki ra selera ya. Iki panjenengan disuwuni pangestu kuwi lho. Ya tak pengestoni yo muga-muga langgeng ya. Nah, ngono. Calonmu di sing calonmu sing ndi? Sing Abu Saron. Oh. Yoga ki gandengane sinden ya. Heeh, nggih. Yoga. Nggih. Ya ya ora apa-apa. Jodoh kuwi rahasia ilahi ya. Terus Yen dagelan? Dagelan tukang son nadate. Wah sudi. Dagelan iki ya sekarek sapa engko sing cedak. Anange kok. Nggih. Ris nembang iki mono kundulan diaturi sik. Nggih, ayo diaturke Sri Huning Mustika Tuban iki Mbak Eka ben anu sik, ben nata napas sik. Nggih. Yo dibawani sing kepareng bawa. Nyuwun tulung Mbak Rizky panjenengan arep nyuwun tulung sapa arep njaluk tulung sapa?
Sapa sing bawani? Nggih, nyuwun Pak Digiarton. Pak Giarto? Nggih. Boleh, siap. Nggih. Monggo dipun aturaken. Lho, ning Pak Giarto wis anu iki, Nduk. Wis nyuling iki, Nduk. Wis nyuling, liyane. Yang ora kena diparu ya diparu ndak ora apik. Heeh. Kira-kira sing nganggur. Nggih. Nggih, entene Mas Dedi. Mas Dedi ngetruk. Nyambi aja liyane. Oh nggih, kakang kula mawon. Sapa? Mas Tulus. Tulus iki wis ndemung. Wis ndemung. Wis enek sing nganggur. Ora samulek kowe arep ngongkon aku. Ora. Tegese wong iki wis enek anune dhewe Aku lho. ki ngerti le, ngerti. Kowe iki karo pakmu kejem. Ya ora kok. Sabar to. Wong arep ngongkon wong mulek kaya entuk. Mbok menawa Mbak Rizky pengen ngrungokne swantene Mas Gareng. Kula suwun Pak Gareng. Nah, mumpung sik iso nyuwara, Mbak. Mangsamu sesuk bisa. Besok ra wis rampung. Sebelum Piye? ngendikane para pinasis, para pinisepuh, Iya. wong bar munggah haji iki 40 dina diapit malaikat kula sebelum Apa ya? kowe jaluk tak sedake ora Iya. ayu kok piye? Kuwi malaikate nek nyedake elek ya ogah kok. Ogah. Ya mono. Waduh, wis apa-apa tak kandhangane dhewe. Nah, tak Semarang Sing ngamping-ngamping ngono nek nggo jaga nek panjenengan arep digodha. Nah niku. Panjenengan iki ndampingi saya supaya tidak kena godaan-godaan. Nah, nggih no. Sapa yang saya godha Jim? Nggih. Yo, diaturke. Monggo. Aja muni jam-jam. Aku wingi lempar jumroh kuwi setane nesu kok. Kok iso iki lho? Aku lempar jumroh kan barang setan aku setan. Lah kok padha setane. Iya, Mas. Nyun pengestu Bapak saya padha cah Semarang. Wah, iya. Ya. Ayo. Nano. Aja disemak kaya amatir. Ya. Aku yang mengelingke kok. Ngelingke aku edan mungkin. Ora. Aja dikandani. Salah. Ya. Sinebut pahlawan putri. Jas. Nano. Cakepane niku lho. Amula ya dadi kandhani. Sriuning mustika tuban. Baris iki Dalam. komen panjenengan piye lumantar swantene Mas Gareng iki? Wah, pun. Juas. Elak ta? Nggih. Baik. Kaya minuman jos. Ya Ora. apik, Nggih, diarani sae. apik ora. Ya diarani sae iki ora. Ya lumayan. Lumayan, nggih ya Cik. Lumayan. Cik iso dirungokke kuping tegese nggih. Biasane di rumah apa? Ya ora, tegese lumayan niku wis kepenak anten lho Mas Wis wantene. sebelah kene yang jejer Bayu kan ngejejer sinden anyar jueh. Kene kok putra Kanjeng sira lawe Nano Doprang kumpul Jonagara Bebilo Wirakmana Tan burung sriuning apa? Ayo bar haji lho. apa haji ra iso tertarik wong ayu kok. Nah, aku kegodha, kok nyalake sing godha. Aku menikmati Heeh. ciptaan Allah yang anak seperti ini ayu. Ngoten nggih, nggih. Ano, Nggih. pipine Mas. Ngapa? Detik iwo tembus tenan. Waduh. Ketak yen manis. Dicer ngene iki mulas ketok. Nggih. Mang cedhak Mas ora apa-apa. Mumpung calone enek dadi mau menesurak kari bandem tabuh. Golek duit ra entuk emosi ya. Ya. Bila Wiratmaya
matanku Alah, alah, galeng. Nano dadi kusumane wis entuk tombo kangen karo Mas Gareng. Dene ya aku kangen nek Mas Gareng joget ya. Manembang gitu jogeti Mas Gareng. Wah suwe lho ditinggal Mas Gareng. Ora aruh jogete Mas Gareng iki kangen aku. Maka aku iso usul ngapa? galange ganti. Kok ngono iki lho? Mangsaku kok perintah rampung wis perintah meneh. Ya ora apa-apa iki jenenge gawe katya sing sesopo. Ya ora kangen terus sing kendang. Oh kangen anu. Nah, nggih. Pangendange bali kok Jerman. Heeh, nggih nggih. Maka diaturke langgami Pusri Uning, monggo. Yuk.
Matur nuwun. Lenggah Mbak Rizky. Waduh dan Mbak Eka dipethuk karo sirih huning. Selamat malam Mbak Kayune. Selamat malam Mbak Ayu Linda. Nah, Mbak Ayu Cangi. Nggih, raya padha waras ta sehat. Alhamdulillah. Saya minta maaf Mbak Ayu Cangi. Nggih, neng apa? Tadi saya itu kesini itu rada bingung. Oh, Ini kok bingung. enggokan sebelah sana itu. Dibelokkan kok enggok-enggokan. Ngomongannya kok tempe cotot iki lho. Kalau tidak bisa bahasa Indonesia lancar ya. Apa? Enek suara ini enek rupane. Piye? Enek suara. Bermain Oh. kamu aku tuntut ya. Oh, iya. Sing dita? Oh, ki mau ta ki mau. Iya. Anu. Muni neh. Muni neh iya. Wah, lagi ayo. Kita ayo matane picek. Ya Allah. Apa pangling? Kena sedulur lawas ngono kok. Ya Allah. Ya, mau ketemu kamu kayak bumbon apa? Astagfirullah. Aku musibah kok. Niku saking senenge mergo suwe ra ketemu ngono lho Mas Gareng. Ora ketemu ya mau ngomong tok ora tau ngekeki ya. Lah tak kei kok piye? Yo ora kekan setitik kanggo tombo kangen dikeki apa ngono. Ayo. Ayo. Jane iki nyat tau lele lho, Kak. Apa Lek? Nggo peranaan kowe Apa kuwi? unta. Iya. Kok gawa unta. Nggih Mbak Eka, ya mengucapkan selamat malam dulu datang para kebunden utaminipun putripun Bapak Cahya Kumala. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu dumateng sedaya para rawuh, Pak, Bu. Nggih. Khususipun dumateng pepunden kula Pak Cahya Kumala. Ya, nggih. Mugi-mugi tambah sehat. Amin. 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 Waras, Amin. rezeki kathah. Amin. Terus sampe anggap nanya Lek ya. Tentekan kok mau arep njaluk. Yo mbok Nggih. njaluk nih nggih. Mas Gareng pripun? Mbak Eka saya suwe tambah seger ya. Wis meleh rasane menep pikire. Jadi yang pawaan rupa ki 95. Lah kok 95? Ini anggere tekan gue ngomong iki sing marake terus Lah emangnya ada apa dengan perngomonganku? kowe iki ayu ning ngomonganmu kadang-kadang ning ati nyelkit. Kok nyelekit lho sih Sendi wong wit mau ya ngomong apik-apik bae. Hah? Nyekat wit mau ya ngomong ya apik-apik bae. Lah ngapa kok Rika ngomong nyelekit? Apik kok apik. Loh, iku dialeke dhewe-dhewe. Niku ya klebu dadi khasanah budaya. Ya ning wong mau loro ning kono jeglek aku wis ning kene kok iso marani ana swara ora ana wujude ya ngarake aku. Temenan yang mau ora temenan wong yang mau madepe mengana ya Mbak Cangi. Heeh, saiki wis madhep ning Mas Gareng wis seru. Wis seru karo Mas Gareng. Mula Nek kapan-kapan ya enggak kepiye wong ki adikku wedok. oh nggih. Tak upeni. Leres. Arang-arang ana seniwati kaya ngene iki. Rupane ayu, suarane apik, jogete yo becik. Nggih. Ngomong sayange siji. Apa? Sentet. Kok sentet? Yen ngomong ki kaya ora dipikir. Iya. Nah kuwi wis ciri wanci. Ning aja nyepelekke bab bahasane. Ning sing dadi suarane. Nah, dadi aja nyepel-keleke bal suarane. Nyepelekke kok nyepelke lek. Nyepelekke. Mula aja nganti disawang sebelah mata ta. Ayo dirungokke suwantene Mbak Eka. Lho. Gandeng Mbak Eka ki piyai saka Kebumen ya ben ngaturke lagu Kebumen utawa Banyumasan. Nggih. Ya Mbak maturke mang pamerke suarane men ra dipaidur Mas Gareng. Nggih. Monggo dibawani mengke dawah eling-eling Banyumas. Nggih. Monggo. Ya Mbak. Raden Arya Praku Dadi apa Mas? Kudara. Oh, ya golek kuku, golek kuku. Kukune bar dikethoki kok. Yo nganggo apa? Kudara kan wis kudara wis mulai sekul Nah, kuwi nganggo debok kuwi disuwir sik, dadekke ya aja ngono kegeden. Disuwir lho, dibagi loro. Nah, dicilikke. Nah, lah dalan aku ora ketok Werkudara ngono lho. Ya Mbak, lanjut. Nyata lamun ngerasa karo
dadi Werkudara iki sing gagah. Tur sing meneh iki wong iku kudu nek Werkudara iki resikan. Lah piye? Mbakone iki mbok ditinggal besit. Apa? Mbako. Joget kok mbako iki lho. Nah, Ki rambut jagung ki bersih lho kan. Aku iki gak Yo. Nano. Ya, Mbak. biyen kono dino Nyata lamun Satria jadi pati Hano. kira sak dilugil ngene Kuwi ngopo kukune kuwi lho? ditumpung nang nggon kene iki Werkudara sik golek sinyal ngene-ngene. Werkudara kok celandakan. lah kok Werkudara kok ngene-ngene iki sinyale nggon sing gede kok Iki ora entuk sinyal mateni wong Oh. lho sinyal. Oh, iya. Mateni. Rada mikir, rada maju gen ngono sinyale ora kisruh, Kak. oh maju Aduh, ayo lanjut. Lah sing deres kono e. Ngayal men to kukune. Hano. nah Werkudara kan kudu gagah Ya, heeh. makanya dedeke Werkudara iki kan kudu gede dhuwur Gede dhuwur. kok nek jangkae iki ambak Ya, heeh, men ketok gagah. gagah ora ketan wong amake cilik kudune kan kepiye carane ben ketemu Bisa membawakan seorang Werkudara. Nggih. kalau berhasil otomatis kan besok Kan ora juweh kuwi lho. Sikil digantung kok melancak turan tok. oh ya ngene Ben gagah. Ayo. nah sikile gagah Ora dadi Werkudara ora pathekne. Sabar to. Sabar seneng kowe kancamu Herni ya. Ya ora kok, tidak sebegitunya. Kok wong sikil judo kok digeret lho. Wong tresno anggere ora ditampani kok serik. Weh. Ah to Kak, kowe biyen tresno Mas Gareng to? nggih ning beda keyakinan Oh, beda agama. mboten Lah beda keyakinan. lek gareng yakin kula mboten Oh, tadi Gareng yakin seneng, kowe ora nggih. Delok tak golek bodolanmu rambut kowe. Gua apa? Ora tak campur kopi tak ombe. Terus Muntah. nopo? Coba. Nonano. godhek Godhek kok godhek tok. lah niku rene sing dadi Werkudara basane jenengan Mas Wahyo lah sing dadi iki lho nek emang godhek tok ora tok Kalau Werkudara gudeg iki pokoke. nah percaya iki lho gegermu iki lho Ha iki entuk lulang pas bokok. Godhek kok. Gudeg kok. godhek simbar Neno nano. yen indah kunto Ngelake sregep. Anu, ayo. dasar satria ramila Mangko pas eling-eling aku nyuwun karo Mbak Suci sing anu nembang Mas Gareng istirahat sing joget ben Mbak Eka. Pengajian sapa iki? Yo Mas Wahyo no. Wah, pengajian. Weh piye iki? Ya apa-apa oke aku ya. Ora pengajian Jerman harus dipandangi pengajian Moskow. Ya. Monggo. Ya karo ngenteni. Monggo eling.
kagem Mbak Eka, Bapak Ibu. Aduh, nyuwun aplausipun. Sejan. Saksi. Piye, Mas? Sing ngendang Mas Wahyo ki yo nadyan ngono ki pengalamane turku yo wis S2. Heeh. Aku apa yo gak aku ra kelingan caloro ki barang ning Rusia ya. Iya. Nggih. Untuk bae iki to oleh-oleh barang ning Rusia ya iki. Nggih. Alhamdulillah. Nalika semanten kula Mbak Eka, Mas Wahyo kalian sawetawis kanca pengarawit abdi sesarengan kalian Bapak Haji Anom Surata sesarengan nepungaken wayang kulit dhateng warga Rusia. Lho, nggih. Hasilipun menika menawi mboten klentu Mas Gareng, wonten salah satu guru yang tertarik dengan wayang. Nggih. Piyambakipun anu mila paring dawuh badhe ngawontenaken kados dene sanggar kangge memperkenalkan wayang terhadap anak-anak di Rusia. Alhamdulillah. Lho niku. Hebate niku negarane dhewe Mas Gareng. Mugi kalaksana ninggo budaya kita ngrembaka wonten mriku. Nggih, merga pun kondang negara besar. Terdiri tidak cuma dari 5 suku, 7 suku mboten ning 700 lebih Suku. nggih ingkang manunggal wonten negara kesatuan Republik Indonesia. Mulai yo dijaga murih keutuhane aja nganti kaya dene godhong garing. Tegese Godhong garing niku dikulumpukke gampang nek ditaleni remuk ning diobong malah dadi. mula aja gampang diobong oleh provokator-provokator yang tidak Nggih, bertanggung leres diwiti saka awake dhewe sik carane pripun ya kuwi nyingkiri berita hoax niku sing adakane niku sok gampang anu Mas menyulut persoalan. Nggih. Pancen leres-leres no. Jagalah persatuan dan kesatuan. Nggih, Mas menika wonten panyuwun saking Bapak Sigit Widodo. Nggih. Ngersakaken lelagon Suketeki. Oh, niku jane lak Pak Sigit lak sing ngersake. Suket ceki. Suket Teki kok ceki. Ayo suket teki. Sing tak sing lagu ta tandur pari jebul tukule jabong pai. Tukul Piye? apa? Tukul apa? Kowe nyanyi kok ora cetha. Jabang bayi. Wong tak tandur pari Kok kok. dulu jabang bayi hubungan iki apa? Ya bener ya sentet kuwi asline bener. Ben dinyanyekke karo Mbak Eka niki panyuwun saking Bapak Widodo Sigit selaku sekretaris BNPB. Nggih. Ayo diaturke. Monggo ning niki nyoba diringi nganggo gamelan, nggih. Nggih, mugi-mugi saged. Nggih. Insyaallah saged lumadi. Yo monggo diaturke Suketeki. Monggo ayo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku tak terima mundur berarti Matur nuwun. Wah, jan suket Apa, Mas? suket tek iki lagune melankolin. Terus? Mat sing ngendang jalimbung lho. Iso persicilan ini. Ora tak tutke wong kendang. Ning jogetmu ki ya lek ke tontonan nganti kecret-kecret ngene iki. Ki ditimbang. Apa joget iki kate? Mau ya wis tak kencengi, Mbok. Nggih, Mbak Eka Mas Gareng. Nggih. Iki nawala tesih kathah diaturke ning Pates Songo nggih. Iki Sing mau ngombe Jakate. Walingi panitia Mas Bayu kapure kiprah ingkang dangu. Allah padun war ler. Ora iki tenan kok pesene kon perang kira-kira nugelke wayang telu. Ya ora jare Oh, perang po ngamuk. Pesene panitia ngoten lho wayange lho nganti suwek aja leren. Nggih, panjenengan leren sik. Nggih, monggo ketemu ning Pates Songo.